iki kita tidak terus meminta terus nek iso nek duwe ya ngenehi sithik rong itik dedep ngenehi. Ngene ceritane ngono. Paham Doro? Paham. Oh iya. Soalnya aku ora paham iki omonganmu ting pecotot ra karo-karoan iki. Apa pecotot iki piye to? Ting pecotot ra karo-karoan lho. Lah ya iso ade ngene, Pak. Ya iya. Nah, dadi aku le memahami iki rada kesulitan ning ya iso ning ya rada kesulitan mergane ya ting pecotot. Nek pecotot iki kaya sing jemek-jemek, emange lambeku jemek. Lambemu jemek nek do kasar kae lambemu jemek. Iya. Jeneng tembang modernisasi desa. Kok tengkel nyit lagune? Panjenengan ingsun ngantuk nang ngisor. Wow, 200 ora gayeng. Waduh cilaka mak. Wah, entuk penanggap kaya ngene iki ngrekoso uripe. Ayo, sing ayu-ayu dideke. Ora mung kowe sing begijak-begijik. Ambune saka ngisor teng-tengan. Wah, cilaka mak. Iya, wah ya jebul ya tenanan nek. Iya, ya iki mau modernisasi desa. Diaturake tembang liyane no. Ya, yo. Ibu-ibu waranggono men diaturi supaya jumeneng. Heeh. Yo monggo, Mbak Orisa. Orisa Widyasari sing mepet awake dhewe iki. Ha, engko men sinuwun Prabu Patokol Bawarsari men kerenan penggalihe. Ha, ngono. Ayo jumeneng. Ha, kon ngadeg ya, nggih ta tumenggung. Nggih, sinuwun ngadeg sinuwun. Penonton pirang-pirang. Nah, iki rada mothok. Aku wis sing begijak-begijik iki sepet nang mripat. Tuwekan ora. Sapa iki? Anak buah kula. Weh, lah nggawa sindan pira kowe? 8 sinuwun. Nah, engko tak sawer.
aja kuwatir. Sindenmu sawer siji-siji kok nyelawe. Wah. Sinden kok sawerane nyelawe. Sing irit ora boros-boros. Ekonomis. Nggih, Glena. Iki Mbak Orisa. Ya, asli saka Piyungan. Ngono ya, Mak. Aturke apa, Ngger? Tetembangan sing kepenak. Ya, monggo. Nggih, nyuwun anu nggih, Pak. Tandha mata. Tandha mata? Nggih. Ya wis tandha mata. Matane sapa? Ya. Ya wis. Dibawani tandha mata. Nembang apa iki? Tandha mata. Sing piye kuwi tembange? Kula nggih mboten ngertos. Wah, nggih ra penak bandem meneh kowe. Wah, jan kejeme ra jamak-jamak ora. Monggo. Membanise merati Wis ndek bojo urung iki? Sampun. Oh ya wis. Sampun. Wah, mbaya ngenteni Waradrupadi kok takon ndek bojo urung. Nah iki lho ndek bojo Waradrupadi ra sida. Oh ya nekat banget ra sida. Ganda slowa swira No. Rina wengi mangatra tapan Montang manting tanjena Kang masih rodoh wong bagus bisa gampang temen ambeh ya senadyan to ora nesta sing ketak senadyan namung sepele.
nganti ra krasa aku. Ngerti-ngerti wis muni sampun, Pak. Iya. Saking penake le ngrasake dadine. Dereng krasa. Durung. Meleh napa, Pak? Mah. Rasa sok aneh-aneh semua. Iya, wah apik tenan ki mau Mbak Orisa. Dengan lagon tondo mata. Ya. Ngono ya, Mak. Iya. Ki aku tak ngunggahke kancaku no. Ya, engko sinambi kalane nganggul iki arep ming piyayi sing cala hina tegese cacat netra ning nek nembang apik. Oh iya. Sapa? Mas Fajar. Ya. Ki tekan dindi ora weruh dalan ning mesti nusul aku lho, nok mulai kita apresiasi wong iki. Ya. Jafar kok Fajar. Ya aku balik ra apa-apa. Ya. Jafar. Tekan Semarang barang melu nusul numpak motor. Numpak motor bonceng. Nek ning Semarang numpak motor iso tekan Majenang. Iya. Ya bae. Ayo Par, Jafar. Kene Par, cah bagus ya. Wah, wis siap ya. Terus. Oh. Jaluk anu, jaluk mic ya. Penontonnya nang kulon. Nggih, kula nuwun. Iki arep piyayi ora weruh ning ya ora ndelok. Ah iya. Ngapunten niki mboten kok mergo siap mboten ning mergo kademen dadi rangkep telu. Oh iya, aku seneng lho Pak, kowe apresiasi piyayi-piyayi sing diparingi raga komplit mripate iso weruh kadang kala moh ndelok wayang. Ning sampeyan iki arep nuwun sewu ora prisa ming cetenguk ning pinggir panggung. Iya. Ngematke sewengi nutuk blas nganti aku medhun barang sok disalah. Nek niki nek ngematke niki kula ralat. Nek kula ngematke terus sing kula nggih ngematke niku gek napa ngono lho. Ayo moto to. Mboten kula mboten gadah moto kok. Lah loro templek kuwi? Ha iki variasi. Variasi kehidupan. Oh, berarti ora iso ndelokke apa-apa. Mboten. Lah kok kowe cenanangan tekan kene iki ndelok apa? Ngrungokke. Heh? Ngrungokke. Ngrungokke nang omah nyetel streaming ra ya iso to. Saged. Niku apa dadak gendadapan tekan kene? Ah nek enten griya lah mboten saged kelompok kanca-kanca mboten saged ngopi. Enten iki lak nggih. Oh. Iso mampir nang warunge Kang Karlis. Neng angkringan ya. Lah nggih. Ngopi ya. Nggih, men tambah awet nom. Dekno nek ngopi nek ban ruput kopi ya. Wah, biar ki apane. Ah niku lha saniki lak pun kula kei anu to, tagline teng jenengan. Salam biar. Ya, nembang Par Japa. Ya, areng nembang apa? Derek mawon kula. Lho, kok nantang ora? Oh, sing sok atau apali apa? Ya. Nggih, ndak do dibedhek nek kula sing anu niku. Ora apa-apa, ya. Satu lagu buat kamu itu anu kok pamecut tumraping piyayi-piyayi sing nuwun sewu ganep panca indriyane ning ora gelem belajar Jawa. Ya. Kersane kan mawon nggih, kersane mboten keplentre-plentre kula tak nyidam sari nggih mawon. Ah, wis ki malah jos. Mboten keplentre-plentre. Duet ora? Duet nggih pareng. Ah, ya milih sing endi? Wah, kula mang pilih kemawon nek kula kan milih dhewe ireng kabeh niki. Aja ya mung tak pancing kok. Aku nek kon milih niku ireng kabeh. Kok milih mesti malah luput. Lane niku. Ya. Monggo nek kula kan pilih Yupras. Aja. Iya. Yuk, ayo Mbak Ika dikancani Mbak Ika, ayo. Ha, iki tak goleke sing semledot. Iya. Semledot karo ora kowe ya wis biasa wae. Biasa wae. Ya ndi bojo enak. Iya. Bojone ya nuwun sewu ya tunanetra ya Par ya. Nggih leres. Oh, ya anak-anak. Nggih pangestunipun dipun paringi kalih. Oh, kok iso pas. Ah nggih niku ta kula niku ya gumun kok. Wong padha-padha ora weruh lho. Mula padha-padha lan niku lak terus demek-demekan. Halo Mbak Ika. Halo Mas Jafar. Oh iya. Suarane mulai nibo ning kiwaku. Ketok iki. Pas iki pas. Oh iya kok pas ya? Mbuh. Oh iya. Piye Par? Mek menurut bayanganmu kowe kan anu sak ora-orane kowe nuwun sewu ora prisa. Ning mesti diwenehi pengangen-angen sing biasane Gusti iki adil.
Angen-angenmu iso pas. Leres. Nek miturut kowe angen-angenmu ikai kaya ngapa? Nek pawakane niku lencir, ning perkara kuning kalih mboten kula mboten ajeng mestani. Nggih pokoke lencir ngoten mawon. Oh, iya nek kuning karo ora ceneng. Tinggi badan 153 meter. Ora percaya mangukur dhewe. Bener ora, I? Salah. Oh. 158. Hah? 158. 158 ya karo kanca dhewe ya munggah 5. Wah iya, iso bener lho biasanya jam tepat. Iya, nyatane ya iso melu bal-balan barang kok. Iya. Sopo? Japar kuwi melu bal-balan sing digajul wedhus. Nek jenengan dajeng mriksani niku enten teng YouTube ketoprak tunanetra perang baru dimulai niku 2 menit le perang do tindi-tindian niku manggolek iki ya, Mbak. Eneng kok kuwi. Enten. Oh iya. Sing enten alun-alun utara. Riyen kula kirimkan jenengan ten. Nggo bos ajeng garapan kula ngoten niku. Heeh. Pas jenengan ajeng teng Ngawi atau sing mboten ngantuk. Oh iya. Oh kae to. Nggih. Wong ya kurang gawean wong ora weruh kok dadi bola dupak. Anak masih gawean ya mboten melu ngoten niku kok nggih. Sesuk aja sing tukang nendang. Apa? Dadi sing anu, kiper. Wong dadi kiper ki mung merongos tok nunggone tok kae sih. Kok terus merongos. Iya, soalnya balik kan dikai kelinting. Nggih. Ludung-ludung. Ah, wedhus barang kan kai kelinting. Ah balik glinding nek nang lapangan ana wedhus ini wis doyak wedhuse but. Jadi ceritane ngeten iki. Pas pertandingan turnamen Jogja kali Solo. Lah klindinge yang ngono kae suarane. Niku kan pas bulan niku pun minggir teng cerak gawang, delalah pinggir lapangan enten wedhus dingon. Suarane klinding padha suarane bal, rumangsane bocah-bocah klinding-klinding niku bal-bal siji didupake wong 22. Dadi sidane mboten sepak bola ning sepak wedhus. Oh iya, ya ora apa-apa wis termasuk kegiatan kok. Iya, ngono ya dienggo memper apa jenenge tarjam panca indriya. Ah iya. Ya Pak Wani. Nggih. Duh wong ayu pepujaning ati karo digandrung. Karo gandrung aku ning kene lho. Oh iya. Ben kaya Pak Seno wingi kene. Lali ya aku karo gandrung ki lali. Aku nek wis ngene lali. Ning tanganku rawani werna-werna aku ndak mampir ora sak mestine kok ndak raprak. Oh. Jujur mengakui nek aku. Ning ora apa-apa nek wong kowe ora weruh kok. Ora weruh lak tangan anu Nah, kene lho. Mesti dimaafkan si Ikai bakale maklum wong ora weruh kok. niku lah nek mboten sengaja. Anak sengaja nggih benten acarane mengke kaya. Kok sih Nek mriki memaafkan sing omah perang Badar dan iki ngomah ki streaming jenjang. lho, streaming kok ora ngomah ya ora weruh to. Ora weruh ning kowe suarake tangga kiwa tengen niku do ngelu anu niki. Niki bot-bote nyonya kula niku nggih remen kali ringgit panjenengan. Niku nangis-nangis wingi kan masangke wifi men iso streamingan saben bengi to. Wo iya. Kaya ngene rasane wong nandang asmara. Apa to awakku dhewe. Dadi ngonoke barang iki ben ngopo? Lambe turah kira ora dimanfaatke ndak ana ning gunane. Ning ngarep dhewe kok dadak Dhewe. Karang wingi kejepit ning mburi larang. Nggih, lanjut. Ya. Do dewa Jawatagung welas. Wah, jan. Ono mrengwak mami besok kapan katekan jane kowe nek gelem ajar nabuh malah takjak par
Pengen Jindan, pengen jane niku. Oh, ya kono kudu iso. Oke. Wong jaman biyen jaman bapakku kae duwe pengempul loro uta kabeh kok. Iya. Pripun niku? Wah, padu terus nek ngempul. Kok saged? Oh, sing siji kleru dung, ngono sing jejer iki ya ora weruh. Nggih. Kok ora weruh matane. Wong matamu ya ora weruh kok mat. Wis gayang banget. Iki ya. Esok ajar ya, Mas. Oh, siap. Cecer lan wong ayu umpamakna nahkoda tanpa prau syarat ndadaden pepetri. Kok Piye jekel mau? Kok ming syarat dadat barang apa? lali. Sosodara den pepetri nyidam sari as mara ya kaya ngene iki lho kaya ngene iki suaraku diajeng ngono. Piye tandane kok malah aku wis kedisian agi arep tak unekke pun jenengan unekke lak ya kula golek ganti ukara. Oh iya coba kaya karamu kaya nek tau main ketoprak kaya paramu kaya apa coba Deka Kula Kang Mas. umpamane aku kuwi bisa nyawang lan sliramu ebo bungae rasane atiku diajeng. Aduh, menapa ngaten Kang Mas? Tenan lahir tulusing batin rasaku kaya mengkono kuwi mau. Saestu. Temenan gandeng aku ra iso nyawang sliramu. Nggih. Mula ayo nembang bebarangan raketang tugelan aku wis lega ngrasake diajeng. Tugelan dos pundi Kang Mas? Di paru-paru tegese. Oh, lak ngaten. Iya. waduh Waduh. Aku kalangan ketoprak zaman riyen iku lak iya. Bisa. Azu Kang Mas. Asu. Kowe iki ora masul wingi. nah mangga ya Awase. Iya.
nuwun jeng. Lah mun joget kok Iji. Oh nggih. Injlak-injlik Aku arep joget sing luwih apik jane ya iso ning riku aku karo warga mriki niku. Riku ngapa? Ndak sok tanggap meneh. Oh gayamu ora. Nyobanyo tak sangoni nyo. Nggih, matur suwun. Ya. Alon terus. Aku nek mlaku ngene iki mah wong bar disupiti. Ketok lek ngekeh. Wis, hop, ora tangane maju. Nggih. Kene iki lho. Endi to? Iki kok. Oh niki nggih. Iya, nggih matur sembah nuwun. Aku malah sedayanipun. HP-ne Japar iki ya modern lho, Nok. Ya tenan. Dene nek nyeting aku ya iso pas kae iki cah iki piye le nulis. Ngangge swara. Ana swarane to nek dibajet Enten. N O. Enten. Niki ngeten. Wah, pamer iki ndelok. Mboten pamer niki kersane sedaya warga preso menawi kita sakmenika saged ngginakaken. 23 20 menit niku wektu HP kula. Oh. Dadi niki nek dipejet sedaya muni sedaya perintahe sesuai kalih sing enten jero layar. Oh, berarti kuwi HP khusus untuk tunanetra to? Nek HP-ne umum, cuman mengke aplikasine niku aplikasi khusus. Oh iya. Nami aplikasine ingkang khusus. Menika menepis propaganda nuwun sewu Pak Seno. Kala wingi wonten tiang-tiang ingkang mestani kula turune ngangge Facebook Braille. Oh. Menika Facebook Braille menika mboten nonton ingkang wonten Facebook Bicara. Oh, dadi iso. Nggih, Facebook menika mungkin saged ngaturaken menapa ingkang wonten sak lebetipun layar menika saged digambarke. Contohnya misalnya enten foto. Foto niku niki foto tiang napa saged digambarke. Foto mungkin berisi dua orang duduk berdiri napa pripun niku mungkin di enten deskripsine. Nggih. Kok kowe kae Pripun? kirim aku foto elek kae? Kae ndelalah kleru kirim. Iso kurang ajar kowe. Kae kleru kirim. Nggih kalih nggih kersane jenengan sinau melih. Sinau dengkulmu melocot kuwi. Lah mbok menawi wong bendalu nyambut damel kesupen barang carane lah. Lah. Lambene. Karo kowe mau. Aku nek kowe nek nganu ngarani Det Santos Det 50 ngono iki piye? Saking panjang pendekipun. Oh, to. Panjang pendekipun. 100 karo 50 ki dawa. Dawa 1.500. Oh, ateneh kowe kudu ngapalke pirang-pirang. Ah nggih leres. 20-an. 20-an sak ngandhape 50. Ah iya, wis kabeh wong ngerti. Dawa pendek iki mesti do mikir sing ora-ora kok. Dawa cendheke niku lho. Dadi grafiknya menurun. Saya cilik nominale niku mungkin saya cendhek. Dawane niku. 1000 paling cilik dhewe ya. Nggih. Ning 1000 kalih 2000 niku bedane mung sithik banget. Oh, ning kok ya iso bedake. Nggih nek 1000 kalih 2000 nggih pangestunipun rada dereng. Rada kuwur. Ya wis ora apa-apa sing penting atusan. Mung 1000 2000 nggih ngopo. Iya. Wis matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun nggih. Dideleke mriki. Terus mlaku. Ajek ora menggak-menggok. Kurang ajar pengerawite malah diringi. Buk. Ora ngerti tenane. Ya wis. Ya pancen. Lah iki lho nek aku seneng. Piyayi jasmanine ora komplit tegese diparingi cala hina. Cala hina ki cacat netra. Nek karo kabudayan senenge ra jamak-jamak adonggone. Wah tau lho nek nggawa rombongan tunanetra kabeh. Iya. Bali wayangan kiri-tiritan do gandeng-gandengan tongkat kae lho. Nganti tak tawani mobil kuwi, Par, kuwi kancane diumbahke mobil kene ya bareng tak terke. Mboten, pun ngenten mawon malah apik kok muni ngono lho. Dadi sing ngarep tongkate memburi, sing tongkate mburi ngono dadi dawa banget kae lho. Iya. Ayo dejak kabeh sak keluargane ning putra-putrane normal kuwi kebesaran Tuhan. Ya. Besaran Gusti Allah ki nganti putrane normal to ya pinter-pinter ya sekolah kabeh. Ya. Ning oke sing bapak mbokne normal, anake blok ya pirang-pirang. Ya, lah kuwi termasuk kebesaran Tuhan ning kono kuwi mula ya wajib diteliti tenan. Ya, urip ki pancen mengandung apa kok filosofi dan filsafat disinau tenan ya iso no. Ya. Pancen bener ngono ya, Mak. Ya, dibajotake saiki Mbak Elisa Orkarus Alaso, monggo Mbak. Ya.
Engko nek mungsuh tak jodokke Elisa malah mesake Japar kuwi di mata-matake malah ngrekoso. Mboten nggih, Pak. Heeh, kuwi ya termasuk mata-matake. Kan nih Mas Fajar Jafar. Kan sebagai contoh. Padha karo bengine iki to. Sapa? Padha karo bengi iki lho. Bengi iki. Bengi iki kan ono tentang iki lho banyuluhan dinas sosial iki kan. Kan Mas Jafar iki sajane salah satu iki apa jenengane PMKS. Penyandang masalah kesejahteraan sosial, salah satu orang yang difabilitas ya. Dadine iki kudune deknen ki sik menerima. Tapi kan delok Mas Jafar iso tekan kene, iso golek duit, iso menafkahi keluargane, beratine dhek ora menerima tok, dhek tetep berjuang ngono lho, Pak. Dadi inspirasi. Iya. Ngono. Iki dadine ngerti iki mesti ceritane ngopo iki. Acarane iki lho, Pak. So, acarane halal bihalal. Halal bihalal, terus apa meneh, Pak? Terus Hari Bayangkara. Hari Bayangkara. Terus ya kuwi penyuluhan dinas sosial kuwi. Nggih. Jenengan ngertos mboten niku? Apa nih? Niku PMKS kalih PSKS niku lho. PSK ngerti aku nek PSKS ya. PSK apa, Pak? PSK ki pesepak bola kompetisi. Oh, pesepak bola kompetisi. Ora iki ceritanya tentang penyandang masalah kesejahteraan sosial. Karo sing siji nek rasalah ki tentang potensi dan sumber kesejahteraan sosial. Jadi nek masyarakat kuwi dituntut sing merasa mampu ki ngewangi sing ra mampu ngono lho. Nek sing PMKS ki sing ra nek rasalah lho iki nek ana sumbere ya mbok menawa iso berbincang-bincang ning kene ya syukur. Iya. Tapi nek rasalah itu kita sebagai misalnya kita merasa punya, kita berarti PSKS itu karena bisa dilakukan oleh orang 18 tahun ke atas. Nah, dia merasa duit luweh ya iso memberi untuk yang PMKS ngono lho. Sing dia merasa tidak saling mampu. Membantu ya. Iya, sing dia iki punya masalah sosial dadine orang duit kakean utang, mbok menawa kowe kakean utang ora, Pak? Kowe golongan ngendi maksudnya? Aku ki golongan ya sok-sok ya utang. Ya kudune sing memberi ngono iki menyadarkan kita. Lah ya bener, kudu ngono kok ya. Ya pancen bener ngono ya, Mak. Iya. Sing mampu ya memberi yang tidak mampu itu. Dan misalnya ra mampu secara duit ya paling ora mlebu organisasi masyarakat ya iso lewat tenagane. Ngewangi ngono-ngono kuwi, Pak. Dadine iki kita tidak terus meminta terus nek iso nek duwe ya ngenehi sithik rong itik dedep ngenehi. Ngene ceritane ngono. Paham Doro? Paham. Oh iya. Soalnya aku ora paham ya omonganmu teng pecotot ra karo-karuan lho. Apa pecotot iki piye to? Teng pecotot ra karo-karuan lho. Lah ya iso ade ngene, Pak. Jadi dadi aku le memahami iki rada kesulitan ning ya iso ning ya rada kesulitan mergane ya teng pecotot iki. Nek pecotot iki kaya sing jemek-jemek, emange lambeku jemek. Lambemu jemek nek do kasar kae lambemu jemek. Iya. Ngono ya. Matur. Dadi iki mau ya dititipi saka dinas sosial kon mensosialisasikan tentang dinas sosial mau wis tok aturake. Iya. Ngono ya, Mak. Kaya pengamen-pengamen barang kuwi utawa apa gelandangan-gelandangan kuwi ora entuk saiki ning perapatan-perapatan kuwi ora entuk. Ya, ning pertelon ra apa-apa. Ya. Aja, nah ya kabeh ra entuk, perapatan-pertelon ra entuk. Iya. Kuwi mergo sing menehi karo sing njaluk padha-padha entuk denda. Entuk denda bener. Lah iya. Ra oleh ngenehi ning dalan-dalan. Nek ngenehi ning panggung wae nyawer. Malah guyu dhewe. Iya. Oke. Ayo karo nembang Mbak Elisa. Nggih, nembang napa, Pak? Terserah kowe iki ana sing nyuwun kangen iki lho. Saka kangen. Soto Rejeki. Oh iya. Keluarga Bapak Budi Sutrisno Soto Rejeki, Jalan Panembahan Senopati, Karasan Palbapang Bantul, Ngayu Jakarta. Ya. Kula mboten apal tapi ne ngangge catetan nggih. Kangen Pitung ya. sasi nika to? Hah? Pitung sasi nika to? Ambo. Aku ora tau ngitung kok. Pitung Aku sasi mboten yo men, pati pitung sasi apal. yo men. Wis arep lair yo men.
Iya. 7 sasi. Ah dibawani kangene. Nggih. Kangenku tanpa upama mung sliramu kang dadi telenging ati. Was lawas anggonku Ngati-ati lho, nek sing ngandani tatin sok dijlomprongke sak. Ah digawa wae. Nanging hamong leledo Neno ngelingono rikala dina sliramu nate ngendika tresna lahir trusing batin. Oh, monggo. Napa, Pak? Mboten ketok. Pitorojaan leganono aku kang nandang asmaran. Nang jenar wong bagus benjang kula apalke. Oke? Ya ya. Matur sembah. Saka Bapak Budi Sutresno Soto Rejeki. Ya, besok kon mampir sa. Nggih, sesuk-esuk to, Pak. Nyoto. Oke banget. Sinden kok ming panganan. Ya ora apa-apa kok ya. Nyatane ya mbok menawa Elisa gelem mampir neming kelangan sak mangkoke rak ya ora bakal tuna ya Mak. Wah, pokoke Mbak Elisa iki ya pinter dheweke tanggaping sasmita. Kon penyuluhan apa jenenge iki? Dinas sosial ya terus sinau. Ya, matur sembah nuwun. Heeh. Ayo dilanjut Mbak Tatin. Ya, jumeneng Mbak Tatin. Monggo. Kangen. Wong kangen ngene-ngene rasane. Rindu-rindu wong ayu gusine biru. Gusine sapa? Gusimu kuwi.
Ora ya. Aku main teruske rindu-rindu wong ayu gusine biru mau. Iya. Ya. Nggih. Ayo Tin. Napa, Pak? Nembang po salto. Nggih, maksudnya enten pamundutan apa? Ora ana pamundutan siji mau wis diaturake iki kangen tok iki. Lho. Oh, nggih. Ya, bebas saiki arep anu intrak apa jenenge arep nembang apa-apa sak karepmu, bebas. Nggih. Pelok barang nggih, Pak. Pelok barang. Nggih. Wih lah. Kok rada aneh iki tibane apa? Kelinci ucul. Wah, ya kelinci ucul. Aneh mboten? Ora aneh to? Ora apik-apik kelinci ucul. Lah pripun? Napa to? Ayo ora piye-piye ya ming dadi batin. Sinden apik kok nembange kelinci ucul. Lah enten pamundutane. Ora ana sapa sing nyuwun? Saking wau ten HP kula. Ora saka HP apa layang? Mboten layang, nek layang ten mriku to. Oh, Niki soalnya japri. nek wani ngirimke layang kowe kok ora mampir ning nggon aku kuwi lancang kuwi. Kudune penyuwunan lagu ki ning nggon aku wong kene iki komandane aku. Apa layang tok ndek ning nggonmu? Mboten, ra ono ya. As ora aku ora percaya nek karo kowe iki. Ya kono dibuka. Amoh. Dibuka isine ning amplop tok. Mau wis layang paudu. Layang paudu. Anu Elisa. Elisa TKI ya lho, TKI. Layang po SMS. Layang. Layang. Endi layange endi sa? Wis tak buang. Iya. Ah berarti Lisa udaku. Aku kowe dengene kowe lancang ngendhek. Nawala dienggo dalang ki lancang. Mula kok suwe-suwe penganggone saya akeh, Napa lho? Aku ngendhek panyunan lagu kok mulane kok ke 3 dina wingi kok panyunan lagu kok ming sithik-sithik to iki aku. Oh, bol. Dindek ngene ta. Ngendhek pisan kok le jenengan ki bendina nadai kuwi. Nadai apa? Panyuwunan kuwi. Mula mobile akeh. Ayo mripatmu rak ya weruh to tak kekke kas. Ora Nek ya. bubar kae tak nyondo. Sing dikekke ming 100 sing dimplep 400. Aku hakku kok. Ayo gene aku ming nyekel siji wae kok diomong-omongke. Ya ora apa-apa ya, kuwi jenenge nyalahi peraturan ora. Oh, Esuk ora kaya ngono kuwi nek ana layang gak aku. Mboten nggih ming japri. Ngerti japri ora? Jabri apa? Jalur pribadi. Oh. Cok ngono ki ra? Jalur pribadi liwat chatting kuwi lho, Nak. Iya, liwat chatting nyuwun lagu ning ya kok sesukne aja gelem. Iya. Ya apa ganti? Saiki terus modele do chatting-chattingan. Iya. Bodo barang ra mbleh pitik. Iya. Lah, Hati Mas bleke pitik pirang-pirang le njaluk ngapura liwat Cepri. Pitike yo ming mambu ra dipangan. Yo. Jepri apa japri? Japri. Aku mulane nek dijapri ki ra tau tak bales kok. Heeh. Kok ora dibales? Ayo wis ora ana sing teko, ora unggah-ungguh tata kramane iki wis do ilang, kejawene ilang. Iya. Kudune nek sak anu Idul Fitri kae mara regutu, none sapa. Saiki ora ming liwat kasungging ukur ingkang sae. Dendang pangkur Semarangan angripta wijiling pangapura. Kok anu wara. Ming liwat Japri ora nyangoni ayo wis. Lah jenengan ya malah anu to, alhamdulillah ora do mara. Tak siapke lho ning omah kuwi. Tak mbleh pitik pe 4 sing urip 2. Lah nganti ro prewangku takon lho sing urip asing ngono, nek ana sing kira-kira sinden teko jenenge Tatin kon ngerah jagone kuwi. Alah aku rene men dibulake gembus e. Utu pitik. Lah jare kowe senenge gembus. Ayo tak bulake gembus. Kancane dikei pitik ya, aku pitik kok gembus. Ya, kowe ya senengane barang tak tuki ya. Ah, mboten, Pak. Pun kulina. Ayo nggon aku keh nek meng gembus Ya sak aku ndono tak njajal. Jajal apa? Gembusmu. Ya rasane padha gembus-gembus liyane kuwi kok. Ya mesine beda nek kene Sentolo Kulon Progo ki mesti ana rasa bedane. Ya meng nek nggon aku rada gurih ngono lho. Nek liyane paling ya mbuh. Lah aku sing tak senengi sing kuwi aku paling seneng nek pinggire do gosong-gosonge lah aku seneng. Monggo
aku ora lho. Nah aku senenge ngono mulasa nek kowe goreng di ngonoke kuwi. Digosongke. Pinggire rada ireng-ireng kae kok dicuwili enak banget. Lah digosongke. Gosongke sithik. Ya sesuk tak gawene ireng. Nek ora gosong ki wagu gembus kok ora gosong. Ya ana lho gorengan gembus ra gosong. Ya ning ora enak. Ora enak. Ya enak wae. Tergantung sing mangan. Aku senenge ngono. Ya esuk rasane nggonamu kowe. Lah nangane sapa? Ha nangane sing nggonamu. Sing gosong. Nggonamu gosong ora? Anjur sapa-sapa ditakoni ora. Orisa kaget terus muni, "Gosong." Saking kagetnya terus langsung semangat gosong. Lah dhek iki latah lho, Pak. Latah. Ya ora apa-apa ya malah apik. So digawe latah banget karo sinden nek latah apik. Oke nembang, jaran-jaran ngono. Iya. Ayo kuwi gek diwiwiti kelinci ucul. Heeh. Langsung mboten. Ayo bawani kok. Wis ngemplep dit 100 kok ora. Kula kira ngemplep lho. Ya Allah. Saksine Elisa sing muni kok. Sumpah demi Allah. Ora sok muni ngono kuwi. Lah ya tenan kok. Ora ono lho. Nang kono ketok kok aku baru kok. Ketok apa wi lho ana tempe. Gelange tambah gede. Ali-aline tambah. Mboten ya ora nganggo iki ya. Saiki gleleng ora jamak-jamak ora. Tuku apa-apa dadak pamer tangan. Niki pinten, Bu? Alah. Barang kok apike kaya ngene iki. Ning arep pamer gelang. Pinang-pinang iki apik lho, iki apik lho. Iki lho aku ya ora cukup nek semene iki. Apa wi? Ayo mbok, ayo ora ngerti aku mung praktekke kok. Tuku janganan barang ya janganan dadak dabul-abul, mung arep tuku anu mbayung sak untinge nek Yai Putri nek penganggone kae mesti alah ya ampun iki apik banget lho bayeme jan alah. Nanti sorane krimping. Ning arep pamer. Atan kok capo nek bakule sugih untune Mas tok 900. Wes mbales. Iya. Nembang sik nggih. Guyu terus engko ndak gerok. Ada klinciku Sesuk nenek do nyuwun lagu tak kon liwat mburi kelir wae. Lah napa? Kene iki iso dibuka, dadi nek nyuwun lagu langsung mburi kelir wae. Rasa liwat sinden. Engko nek dirogoh lho. Ra. Lah? Ora apa-apa. Lek niate arep ngenehi layang bulane engko kaya nek nang Borobudur kae. Iya, wong sinden. Nang Borobudur ngopo? Raga apa? Kunta. Bima ta? Ah iya. Ya iya, nek iso ngandhakne berarti engko anu apa sing dadi penginane jarine iso terlaksana. Oh, kowe yang raga. Kraga ning ora tekan e. Ah, ra bae. Yakin ora tekan e. Tekan bae. Adoh jebulane adoh. Ha nek kaya kowe kaya ibu-ibu jane tekan ming isin. Iya. Kok isin? Gayane muni ada iki kurang sithik ning jane nang kene gegem pisan. Gegem ora ana sing digegem patung. Untuk Bima kuwi mau. Lah kan patung. Lah iya. Mosok digegem? Ra ono ya patunge. Nek ngene jenengan mbuh. Ayo. Seremoni lho. Ayo gawe wis. Mangka iku dadi katerus nanku Ngalor
kembang ben kecel. Apa iku iki kok sinden kok gatekke wong ngomong to? Lah nek ngejak omong bareng. Ngono. Le ora sopan li. Ngono. Kaya karo kancane lho. Dalem, Pak. Ngono. Dalem, Pak. Aku ora omongan karo kowe rasa dalem. Ngewohke. Aku ya nyangkrak kok. Lah napa? Urung-urung kok takon daleman. Dalem, Pak. Oh, dalem ya. Oh lah. Wis tuwa rada. Ya men ora kaya kowe iki kaya ora budhek. Ora ya, Cik Nom. Aku kok budheke banget tok asline. Ya ora. Ya piye. Wae wong buktine wis akeh kok. Buktine napa? Nek kancane dokon kumpul ning transit kae kowe diceluk bola-bali ya ning angkringan. Ora tau gelem mara. Dene kula maeme. Apa iki? Budhek to. Anjenengan ki omong apa? Aku mau ki nek diceluk kancane dokon transit ning kono ya ora gelem mara. Lah nggih kula maem. Malah ning angkringan. Nggih. Apa iki? Napa ya, Pak? Lah ora krungu kok napa-napa kon baleni ya semoh aku. Dasare iki ora krungu kok. Krungu ya. Ora wae wong nyatane mau, ngono kuwi kok ora krungu. Anjenengan le marah. Apa sing ngene apa iki? Ada. Piye? Ambo. Budhe kok ora ngaku. Tepung gelang mungker. Suarane aja. Ada. Budhek tenan asline. Ayu ning bosok kowe. Ya ora. Iya wong aku nek suarane apik mah ngono. Pak Sena. Nek kowe ketok ora cetha. Nek kowe ketok ora cetha ya Pak Sena wae ngono ya. Wong sarasumam mending ngono. Padha le bosok. Ayo ben. Wis kupingku bosok, gembusmu bosok ngono wae. Ora nyepelekke sing bosok. Ayo. Bosok ayo doyan kok le. Pepet kok. Ajane ya tak wae semen lah terserah. Mbok ben. Cah nekat ya. Tekan ngendi mau karo? Yo tengahnya ya. Saiba bungahing atiku bunga rasaku. Ayo sing rasane. Nah. Aku koyo kamu nih terus. Diam, Pak, diam ya. Yen mulai bakal tak. Arep sing dhuwur. Saka ngisor apa dhuwur? Saka dhuwur. Ya. Yen mulai bakal tak pondong. Ngono, saka dhuwur penake cengkoke dikon dhuwur. Ora wae. Tak kunci. Sungkah. Kowe iki latah kok. Sing latah iki kowe duwe orisa. Lah kowe iki sarep muni lho. Asale dadak digembok barang. Cetha kene arep mlebu kok digembok. Ya ngenteni buka. Suwe bukae. Piye mau? Yen mulai bakal tak yen mulai bak. Piye ora? Ayo. Mulane ora sindhen kok trewet wae. Barang sae cengkoke kleru ayo. Meneng apa mulane ora ganggu wae? Ora
Iki rasa sida digongke wae. Ya digongke kok ya. Larat gonggong-e. Ah ya ben. Ah wis gongke. Saka ngisor wae ya. Ya, manut aku. Aku sing ngayal banget aku. Aku senenge saka dhuwur kowe sing ngisor. Ah iso ora gathuk. Yen mulih bakal tak Kondong. yo pandang. Ya. Ngubengi. Kon dangdute alon wae ya. Hah? Yu Wahyu. Piye? Napa? Nah iki nek asline iki bosok tenan yo. Kok gak kowe do krungu aku muni piye? Ngono ta krungu ta? Lah kula Kono mesti kula lagi omongan le Wahyu lho. Rumah saku kaya omongan rebuta cakil. Ayo sik. Aki nek buta cakil semene teneh gapite sepiro? Oh, tak gapiti aja kuwatir. Ya. Dandute ya sak karepe sik ngendang kok ngatur. Oh, aku njaluk kok. Sak saya. Njaluk ya. Tang. Nah, men delok Leo jogeti piye ngono. Iya. Aku nek banter ora arep joget. Awake gedene semono kok joget banter kok ora tau gelem. Iya. Glombior. Ini sudah tak taleni enggak gombior-gombior. Ah, kalau dilepas ya glombior. Kalau di rumah ya enggak tahu lah. Iya. Amben iso kebak. Kebak apa? Kebak apa? Ayo kebak mbok ya. Ya. Kok banter banget ayu? Wis seneng ning banter. Ayo. Aku di jam-jam ke men. Jeng. Aku ora ngampale jam-jam. Jeng. Ngono mung kari ngobake pundak kok. Oke, engko njajal nek iso. Ha iya, wong ora segene iki. Nah. Jenengan ki napa? Lah ngopo? Wong aku gemerem. Lah aku nang kene kon meneng wae tenan-tenani sing nanggap. Aku ki diundang mayang kon ngomong malah ora entuk omong gemumong wae wong. Mbah. Lajep. Ayo. Kok nalon malah saya banter. Mbak Seatos. Ayo, sing keset ya kowe kok ya. Iki jane nek nggo joget pinak buah lho. Tong tak dang. Kowe iki cukup nyekelime karo entik ngene iki sapi kok. Monggo kula mengentik-entik jenengan ya piye? Engko nek aku kurang banter tak ceblek. Arep neblek piye adohe kok ngono neblek.
Mak. Mesti mau sore ndelok streaming iki guyu dhewe ta? Heeh. Dibaleni. Iya. Apa itu nan Mbak Tatin? Iya. Ayo karang sinden keras ki ngono kuwi nak. Iya. Wae nek ora aku wis ora ana sing ngungkuli kerase. Iya. Yo dibajutke. Mbak Ayu mangga jumeneng Mbak Ayu. Ya, iki lemu pene padha ning lembut. Ya. Kulino disuri. Ha iya. Ah, ya. Sugeng dalu, Pak. Ya, wah jan. Ayo jam pira mau tekan kene? Jam 8. 8. Kali sinten? Kalih bojo kula. Oh, terus dijuk pundi? Dijuk mriko nika. Oh. Terus dahar apa urung? Mpun no. Oh, karo apa? Kalih udang. Mimik apa? Mimike apa? Oh, mimike teh. Nah, iki wong wedok ning kupinge tengen iki ngene iki. Oh, jelas no. Ora tau nganggo Lho langsung dipleroki ya kula. Ora. Ane nyatane tenan kok ya. Iya. Nek disawang ya pancen aurane Tatin ki ayu nek nyandang Jawa ning le kurang anu gantekan ki lho. Heeh, titik-titik. Oh, lho. Ya wis ben. Ayo nembang Mbak Ayu nembang apa? Engko liwunge tak kekke Prastiwi. Iya. Jarine sikile kecethit. Wong kecethit kok njukuk panganan cepete ra jamak-jamak. Begitu dimanggake karo sing anu kagungan gawe, monggo lho daharipun lajeng mawon brubut. Jare kecethit yu terus balik pincang. Langsung kelingan. Heeh. Ya, ya nembang apa Mbak Ayu? Gerajakan nggih, Pak. Gerajakan? Nggih. Siap apik kuwi. Ya. Mambiat mayo dibawani Banyuwangi gerajakan. Ya. Monggo. Mambiat mayun. Gandeng belam biangan nyaram biai noswa
tanah India ya tanah India ku meliaring taman Sarinuswan Tara ya mangga yuk gerajakan dados Ambil
Iringane apik tenan ya no. Iya. Jem-jemane tenan. Tatang. Wah. Iya, ngono kuwi kanca-kanca ming Kangsen lho. Kangsen mian, Kangsen. Kowe nyegat ngendi ngono? Kangsen kok kowe nyegat ngendi ora? Maksude jem-jemane iki Pak iki 5 kok ping 4. Det. Papat neh. Det. Iya. Sing cedak-cedak ayo sing akeh salahe mesti sing meking. Iya. Adoh dhewe ora krungu dhewe ming asal kendel wae. Iya. Ya ora apa-apa ya Mak. Iya. Ya ngaturke iki ana pamundutan dasare loro sing nyuwun liwung nok. Oh iya. Kita tampilkan artis ibu kota. Ya. Yang tidak asing lagi yang malang melintang di warung-warung toko obat terdekat. Senengane. Ya yuk. Prastiwi, Wahyu karo Neti bertiga. Ya. Sinden sing ora tau ngadeg. Sik opo. Iki kowe DC, iki iringan SpongeBob iki. Ora apa-apa. Bulu. Ayo iki, ayo kadang kala ya sing alusan-alusan ki kon medun, ya kon nembang sing apik, ya liwung ya Mam. Dompo lho, Pak. Dompo lho aku. Apa-apa. Ya pokoke anggere kendel wae. Ya. Engko nek kowe iki ra iso gaya ya cukup tangane sing berekspresi. Dadi ngatiku kanca tani. Yo. Sikilku kecethit iki jane. Sik iki wa. Kok ora sirahe sing kecethit. Iya. Ya monggo diaturake. Ya alon-alon rasa ngoyo-ngoyo yo engko ndak malah abuh. Sik abuh wis ana dhewe. Nggon iki lho dengkulku lho. Iki. Oh, ayo kecethit kabeh nek ngono. Edan tenan kok. Iya. Ya sesuk digip. Iya. Besok nek mangkat nyambut gawe nganggo ikrak. Wong ora kecethit kok alasan kecethit ora. Kurang ajar. Ya, yo. Lho kowe kok nang pinggir tengah sing cendhek dhewe tengah. Nek dorono mbangane ku kesampar. Sing loro iki blas ra iso omongan, ming disio-sio terus. Aja kok nyanyi, lenggo disio-sio kok. Mangan ra. Ya engko Bu, ora mangan ya wis rasa. Dadi duse Prastiwi akeh banget. Iya. Ya monggo, ya. Ya masa kurang semangat to Wahyu karo Net iki.
Kuwi lho nganti bungkuk-bungkuk kaya plastik barang ki ora apa-apa. Iya. Banter banget ya Pak. Hah? Banter. Ya ora karang ngono. Malah penak nek banter ki. Tenan mesti Bu, mboten mesti penak. Bu kelitane alon-alon. Ben tak nengke wae men do omong-omongan. Nek aku seneng banter enak. Ah, kandhane. Ya luwih banter. Edan ya. Iya. Ayo beda. Alusan ro kasaran ki beda kok ya. Iya. Ya ora apa-apa senane dhewe-dhewe kok. Ya mangga lanjut. Satu penditaranku. Mugi Gusti milani tresnaku Ya meneh. Dadi ya. Iki pandangan menarik iki Sen. Sen. Rasudi kaya ceret ngono. Iki menarik lho. Ah ora. Madhep rene. Mah. Ra gelem e. Ora arep madhep rono kaya api-api. Akeh wong nek ijan ya apa men. Timbangane ora ana. Ya ora kaya mah. Iya. Kaya kijing lumuten ngono. Ya mangga. Anggris terakhir Pak Bambang tunggu gedang. Ngono iki wis rampung no. Iya. Ayo Pak Bambang itu gedang wis ora ono sing. Iya ngono ya Mak. Matur sembah nuwun tanpa pindhan ya. Diteruske dhisik critane no. Ayo Mak, ndak selak kewengen wis jam 12:30. Ayo nדר tak derekke. Ajeg pelok wae. Oh iya. Ora pindah slendro ora. Ampyarsa swaranipun lir ombake samudra
wis mlaku sajuru-juru wadyabala saka negara ing Parangkencana. Jaya Sudarga tak enteni ora iso nglaturake putri saka negara Ngamarta Dyah Ayu Drupadi mulih nang negara Parangkencana cetha nek kowe dadi banten. Nganti aku ora kelakon dhaup karo Daiwara Drupadi wis trima kukut jagating Prabu Patokol bawersae neganing atiku. Hanggro sesumbar lindhu bumi kuncing kumalu kundur ketup lumembak penyu kang kumambang Tokok wonten dawuh sinuwun. Bilung wonten timbalan sinuwun. Wektu dina samengko kaget rasaning atiku. Nggonku sowan marang ngarsaning Sinuwun Prabu Patokol Bawarsari. Prabu Jaya Sudarga entuk kewajiban, Gong. Nuwun sewu. Entuk kewajiban apa? Yen tak gawe angel mesti bakal dadi angel, yen tak gawe gampang mesti bakal dadi gampang. Mergo aku entuk kewajiban ora bakal bedah negara, ora bakal ngrangket ratu. Nanging kewajibanku ya kuwi mboyong putri, Gok. Mboyong putri. Ya. Mboyong putri pundi? Sang Prabu Patokol Bawarsari sembanku gandrung-gandrung kapinangu kelawan sawijining putri saka negara Ngamarta. Kang pewangi Dewi Wara Drupadi. Mula aku kadhawan suwe ngarep ana negara Ngamarta mboyong Wara Drupadi. Mongko nek aku ora entuk gawe bakal tugel janggaku, Gok. Yung. Lho, Sinuwun Prabu sembahane awak dhewe Prabu Jaya Sudarga arep nyuwun Dewi Wara Drupadi kandhani sing apik-apik. Wong sing jeneng ora dong ki wajibe dikandhani, dene dikandhani berguguk utawa waton ya wis ora piye-piye ade ora kleru ngono ya. Nuwun sewu. Napa sampeyan prisa kaliyan Wara Drupadi? Wara Drupadi putri Ngamarta. Nggih, statuse sampeyan ngerti mboten? Tegese piye kuwi? Wara Drupadi niku sampun mboten legan melih. Ning niku wonten ingkang mengku. Wara Drupadi niku garwane Prabu Puntadewa. Prabu Puntadewa niku pengarepe para Pandhawa. Niku ratu negara Ngamarta. Nek sampeyan arep mboyong putri kok putri sing pun kagungan garwa niki mengke wurung ora wurung mesti dadi pasulayan, kurang-kurang bejane dadi regejegan. Merga Wara Drupadi niku wis duwe bojo. Kula ngertos nek Sinuwun Prabu Puntadewa niku nalindra sing lila legawa, lair trusing batin.
Nuwun sewu, nadyan to dijaluk bandane, nadyan dijaluk pati uripe kanggo kabagyaning wong liya, Prabu Puntadewa bakale ikhlas. Semanten ugi bab garwa. Nek pancen sampeyan niku ngersake tenan, Prabu Puntadewa niku bakale maringake ning sing ndrawasi adi-adine. Adine Puntadewa sapa? Werkudara, Janaka, Nekula, Sedewa. Niku nyemelangi kabeh. Monggo durung mengke teng mriku wonten sedulure lanang Nalindra Ndrawati jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna. Durung mengko teng mriku wonten Nalindra Mandra jejuluk Prabu Baladewa. Niku ratu-ratu sing ora tau negarane ketekan mungsuh merga kondang digdaya. Nun sewu sampeyan ya wis saguh diutus mboyong Waradrupati. Aku wis saguh. Monggo Sang Prabu Pathaka Bawasari paring dawuh nek aku nggawa ora nggawa bali utawa ora nggawa mboyong Waradrupati bakal ditugel janggaku kok. La la la. La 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 la. Kuwi senengane ngono kuwi apa? Ya neruske kowe ndak terakhir kompak kok ya, Kak. Iya. Sampeyan pun saguh. Wis. Waduh. Lah terus pripun? Mula kowe tak undange tak kon uduhke menyang ngendi papan dununge negara Ngamarta. Yen wis ngerti negara Ngamarta, kowe ora sampe melu kok. Tak suwune dhewe. Yen wong-wong Pandhawa ora menake negara Ngamarta utawa Waradrupati tak boyong marang negara Parang Kencana. Rawi-rawi lantas malang-malang bakal tak putung. Nggih, ngatos-atos. Nek enten sing ora entuk tegese enten sing mepalangi sampeyan mang mundur mawon. Ampun pisan-pisan wani kalih wong Ngamarta niku wonge mbebayani kabeh. Nek sampeyan nekat wani, kula kalih bilung mengke rekoso nggawa mayit. Mayite sapa? Mayit sampeyan niku. Mergo ora urung sampeyan mesti tekaning pati nek nganti wani karo wong Ngamarta. Mergo wong Ngamarta niku digdaya sekti kalintang jayaning perang bebasan pilih tanding boboting yuda. Tinumbak bengkong sinuduk putung jinegal ora iso tiba ginebruk ora ngrasake apa-apa niku wong Ngamarta. Nek sampeyan wani bakal meksa mboyong Waradrupati ora ngalah nggih sampun sampeyan nyuwun weling kalih kula napa teng isor Cungkup napa teng isor Semboja. Kok, Nun. Nek tak pitung-pitung ki mung wis ora tekan gone. Nggih. Kowe manjing kampungku kok. Oh nggih. Tudono dalane negara Ngamarta. Prabu Puntadewa sak andane adi-adine kabeh para Pandhawa ora meneki Waradrupati sungsang bawana balik. Ngatos-atos nuwun. Yo, kok.